mangga Ibu. Belajar alus. Niki 5.000. 10.000 mawon. Nggih. Malih Ibu. Boten. Mboten nggih. Pinten, Dok? Nggih, susuke 10 nggih. Nggih. Kakang kok dhisik? Ana wong ngantuk ya. Sabar, aduh sabar, kresek-kresek gitu. Biar latihan halus. Latihan halus jere. Mungkin nggih dihitung ringin. Kula belajar alus ringin nggih. Niki 5.000. 10 kali 20 nggih 30 kali 5.000 nggih 35. Kurang. Nggih, susu kali 5.000 nggih. Entong nabae. Aturan ngerece. Apa sih kata hari ini tetap rasa